Halo Bibel, piye kabare? Ketemu meneh yo karo Ferry. Nah, saiki Ferry bakalan unboxing iku jenenge vacuum cleaner. Iki produke GM Beer Bibel. Nah, iki mudah-mudahan yo cocok lah nggone omah sing males bergerak, sing males apa wae lah. Iki spesifikasine Bibel yo. Seri ini JJ089, voltage 220 volt, power 650 watt, baterai kurang lebih 1 kilo, noise 70 decibel. Wah, mantep iki. Nah people, mengko link blonjone kui eneng neng isor deskripsi. Kalian Ferry njok tolong ya, aja lali di share, di like, di komen, ya mbok di subscribe dulu lo. Ben Ferry tambah semangat nggawe video-video selanjutnya. Iki langsung wis ditokke congor bebek wis metu ya logone GM Beer kui people. Kui kapasitasnya iso ombo. Sing sikok iki nggo nggulung kabel. Nah, kui nggo cantolane people. Sing iki nggo sedotan sing nggon angel yang sudut-sudut ya kan, sing paling panjang, sing paling pendek, eneng. Nah iki vakume, iki bahan pokoke modele kaya ngene. Bar kuwi iki kaya biasa buku panduan, kitab lah ya ngomongnya, kitab jaman semono. Yen ono cerita lah iki ceritane. Wes, iki mung kitab-kitab wae yo. Ora usah dibahas lah akeh-akeh. Kayane wis cukup iki, wis ngerti lah pokoke ya. Sementing nggone awet, aja sampe kakean pola. Iki ya, waduh wes. Iki kapasitas isine iki seliter people ya. Kapasitas tangkine voltage 220 volt. Powernya 650 watt. Nah ini tombol power on off. Nah berarti orep mati, orep mati. Nah people, kui isi jerone sing go sampah ya. Sampah bulu, debu, jemur, uduk ya rambut, dan lain-lain people. Ini kapasitasnya lumayan lah. Kui wis eneng apa jenenge filtere penyaringe ya, jadi ora mlebu metu. Jadi juga iki nah eneng busane meneh. Nah iki nggon sing nyedot debu people. Kui nah mokane eneng filter meneh, nek ora eneng kui kemungkinan besar metu dan people, metu lari. Ngara ya people ya. Terus people, iki kabele. Kabele iki nek kurang lebih tak ukur ya, panjangnya kurang lebih 4 meteran. Lumayan lah ya, ujung pintu nang ujung pintu. Tapi nek ujung pintune lebih sekitar 5 meter ya nambah roll ya. Contohnya sing iki ya kaya samping iki kuwi nang terminal. Jadi gunane aku mau ben iso panjang. Iki Ferry videonya tak cepet nih lah ya. Ben ora suwi-suwi. Terus people ya, sebenarnya vakum ki penting ora penting, kudu eneng apa ora iku jane ya salah ya. Nek eneng ki enak, eneng apa? Jadi sing gon-gon sing perlu diresiki karo debu, sing debune angel diresiki, sing biasane nek disapu debune mabur-mabur. Nah, bantuane ya iki. Vakum, vakum iki carane iki apa ora iso kita ngilangi siji-siji. Jadi disedot kabeh. Jarukin sego dhuwit ya iso. Nah iki langsung kita uji coba people ya, rungokke tenagane. Siji, loro, telu. Wah, kuwi. Ayo ono suarane people ya. Mudah-mudahan lah
di ruang WC, engko baru iki nyekel resi ambal. Ambale ya ora akeh, ya ora ngerti cuman meter jadi lah. Iso meneh iki sekedar uji coba iki to. Kita coba nggo sing cilik iki people ya. Engko kita coba sing cilik kan wis ngombo. Iki jangkauannya ombo luas, jadi daya sedot juga ombo. Iku hasilnya akan metu, akan keluar bila mana sudah disedot. Iki contoh sebu sing gone angel. Nah, kuwi cangkok cilik, cangkok angso ya gunane kuwi nyedot sebu-sebu sing gon ora terjangkau karo tangan karo sapu. Inilah gunane ya people. Mengko nek people arep duwe iki regane murah iki Bang. Kurang lebih iki range biayane kuwi 300-an lah. Iki langsung kita delok isine ya, mau wis bar kita sedot-sedot. Saiki kita delok hasilnya. Emang sih hasilnya iki lumayan enggak terlalu apik ya. Nek rego sing mahal larang yo eneng, tapi kan sesuai budget people. Ya mbok nggo sekedar sedot debu-debuan wis iki untung lah jane pas lah ya. Nah iki berarti tenaganya kuat ya, kuat banget iki people. Nah iki debu sealus pun ilang, iso mlebu kabeh. Nah kuwi padahal nek kita sapu, nek kita resi kayak mau ambal karo nggon sela-sela jendela, yakin pasti kuwi angel. Nah, people, kui mau ya hasil videoe iki le ngresi iya juga gampang. Mungkin cukup semene ya. Bye bye people, see you next time.